nongkrong dewi ya dengan Pak Ani mau HP rokok kayak rokok ya ngapa ini Ngapa kowe? Ngopen kene? Iki lho nongkrong dhewean garing aku. Aku anu Nggih. Anu apa? biasa. Denge oleng. Oh. Apa? Ente. Anu oleng lho kresesan iki lho. Wah. Bentar iki. Wah oleng opo? Oleng iki tenan. Piranti sing ngono iki. Iki enak iki, kurang tau ngrasakne kok mabuk iki pe. Yo kentir warung ngrasakne kok. Sijal dhisik. Enak iki. Jamu kiran. Sijal dhisik. Memabukkan iki. Mabuk temen. Wis. Wih, layang-layang iki, Pak. Pesan sik. Pesan sik. Tutup Pak. Enak ya? Oh, enak tenan. Sip ini? Layang-layang. Jalan. Wih. Jos to? Iya. Ngene iki enak tenan iki. Biar. Baru ini. Untuk tekan di barang kayak ini. Ya. Wih, nenek emang nih. Turu pula itu nih. Nyapa? Yo, Ini. Aku mau kene iki lho wilayahku. Oh, wani. Iki lho wilayahku. Ya ayo. Ngapa we? Di bocah kita angkat ayo. Kuncang iki. Piye iki? Guru. Wah. Ampun. Nah, ini bocah gak usah celilian. Tahu rasakan kamu? Ganggu uang mana? Lapok. Awas yo. Aku balik neh iki an. Iteni. Lah. Canji gini bro. Wah, kayaknya cah-cah ini lah ini. Nindi men. Iya. Dengarin wani. Gak ngerti kita lagi oleng ya. Semumet ini baru. Ngombe ini aja. Oh ya. Tambah mana? Oh. Mantap enggak ya? Oh, ini ngomongin ini enak aja. Mat. Tak sei. Wani lewat nih wah kan. Ajar entek-entek naik jam ini. Mabuk berat kan iki. Dewean gua ya, Pak. Iya. Wah, nggak terima aku. Dianu preman-preman sing mabuk harus rono neh ya. Ngajak duel neh iki. Mas aku kalah. Kalah endang. Dan neh. Oh,
ndek wong loro. Opo ya aku? Boleh opo? Kene ayo. Oke. Kok iki ndek wong loro. Woi. Tak ingin meh, apa? Apa ini nih? Bayu. Bayu nih cewek bro. Cewek. Wah, Iwan. Enak kan? Mening. So ayo, sepok. Nah, kok cakup ndak? Jangan-jangan nang war gede, anu apa iki? Wih, ayo iki bro. Kena jengge anu iki. Yuk. Piye? Piye? Kita anu biasa. Ayo mumpung sama. Oke. Apa nih ya? Sikat. Beh, iki aku lagi kapak nih malah. Malah disikat barang iki. Ki mau ngomongnya aku cewek, semok. Ini nang aku. Sikat ayo yuk. Ayo. Ya, ya. Ayo.